Halo guys, ketemu nih karo aku. Nah, aku iki guys. Nah, aku iki saiki enek cengkoke guys. Ora asal mek gur aku ngono, enek cengkoke guys. Aku ngene. Nah, saiki ngene guys. Balik ning topik. Topik sik ngarit tapi. Rung balik. Ngene. Rikala kae ya guys ya. Rikala sing aku ngomong, aku arep ngobati. Iki guys. Motoku iki. Sing trondolen iki. Ning kono kuwi aku iki wis njaluk rono, guys. Sing nunggu pusaka. Lah jarene, guys. Iki berbagi ceritaku ya, guys ya. Ngene. Jarene kuwi mau aku iki iso mari, guys. Trondolku iki, guys. Tapi enek syarate, guys. Kabeh iki tetep enek syarate, guys. Bareng-bareng ngene tetep enek syarate, guys. Syarate apa? Aku kon adus mencolot ning kali, guys. Mbah aneh-aneh aku ora ngerti, guys. Aneh-aneh iki jalukane syarate. Cuma kon raup. Aku iki kon raup sih. Kon raup tapi sabune, guys. Iku sabune. Iku lempung, guys. Ngono. Nah, lempung kuwi mau jenenge Purbaya Lesmana Pujangga. Ngono, guys. Iki jenenge lempunge, guys. Purbaya Lesmana Pujangga kuwi mau. Angel, guys, golek, guys. Aku ya baru ngerti iki kok lak modele enek kaya ngono iki, guys. Lempung kok enek kaya ngono ki modele. Nah, iku golek ora main-main, guys. Angel, guys, golek, guys. Waduh nek. Ning susuwe angin, guys. Lah, ngerti dhewe to. Susuwe angin kan baru ngerti iki aku. Tapi syaratnya kaya ngono. Lah susuwe manuk. Aku ngerti, guys. Iki susuwe angin, guys. Lah goleke ning ndi? Tapi yo tak jajal tak golekane. Mbuh menawa ki iku rezekiku ya kan, guys. Gak apa-apa. Sing penting iki trondolku iki mari, guys. Lah karo kembang tunjung biru. Lah tunjung biru ki goleke ning endi? Aku pun bingung. Umpamane enek ngene teh. Aku njaluk tulung, guys ya. Umpamane lek enek kembang tunjung biru iki lek umpamane sing lempung Purbaya Lesmana Pujangga kuwi mau wis aku ora njaluk tulung. Iki sing aku njaluk tulung. Iki bunga Tanjung Birune wes. Lah umpamane enek tulung lah kabari, guys. Aku lah ngene iki momen tenan, guys. Nang golek ning ndi aku lah kaya ngene iki. Bingung aku. Dadi yo njaluk tulung lah umpamane enek kabari, guys ya. Mergo, guys, syarate sing nunggu pusaka kuwi gur kaya kuwi. Dek iki njaluke kaya ngono kuwi. Iso, guys. Cuma tak jajal iki tak golekane dhisik, guys ya. Nek menawa iki eneng. Iki aku sik mbuh iki. Susuwe angin iki lho. Ning endi? Ya tapi tak golekane, guys. Wis ngono dhisik, guys ya. Aku tak goleki dhisik. Tak goleki susuwe kuwi mau. Nah, karo aku golek dhewe tunjung biru. Engko lek enek kabare aku ya, guys. Nah, engko lek wis kan gampang wis iki iso diatur lah iki wis. Gampang wis ya. Nah, wis ngono, guys ya. Nah. Engko ketemu meneh dhewe. Ya wis ngono.